Iki pamundutane napa Ibu? Lintang Asmara nggih, Bu. Lintang Asmara. Sore-sore kok wis dijak duel gedeng aku. Sore-sore ngejak duel. Monggo angsal jumeneng kalih kentul-kentul Ibu, nggih. Siang pantoro ratri mong eleng manisé ati setiaku bisa handuen marang yang tenan jadi tak keli lho Dik. Wong ayu tresnamu kinarya tombo susah jroning bisa dipisahkan ya gamblok terus ya iya gamblok gedeng monggo Ibu kita goyang bareng-bareng monggo iya iki ora pengajian oleh joget ya oleh nyawer angsal nyawer lho Bu monggo ayo Mas siang pantoro ratri mong eleng manisé ati setiaku bisa terima kasih aduhen
Wong bagus antep Moroso atimu Tresnaku Tulus roning kalbu Senadyan laku banyu sego rasaku ora bakal sewerna Senadyan nyawa oncat sekoroko Wis tresno ra bisa yen wis tresno ora bisa dipisah. Bintang Asmara sudah terima kasih Marem mboten Bu? Sip, nek masalah sip nggih sip.